piye maksudnya? Hah? Mau sewa dadi 2000 mau coret ngene iki maksudmu piye? Hah? Saiki munggah. Ya ora iso wong tulisane sewa dadi 2000 2000 nggo kowe dhewe kok iki padune iki sing sewune ora tau ngerti aku. Iki sing gawe aturan sapa coba tak takoni? Hah? Iki tak kadake pemerasan ngerti ora? Pemerasan piye to? Mangsane aku kumbahan no. Ngawur. Lah ya kowe sing ngawur kok wong kudune iki sewa dadi 2000 kok ora iso kowe kaya ngono kuwi aturan mau gawe-gawe dhewe ngono kuwi rumah sapa kowe iki sapa sing dhewe pasar ngono kok piye? Kowe tak rameke sisan kowe nggo gelem kowe. Hah? Tak rameke kaya ngene iki. Hah, tak laporke ning ngene kabeh wong lek pamane kowe kelakuan koyo ngono. Heeh, iya, arepe ngono. Eh, Bu, sik to yo sabar to santai. Sabar, sabar piye ora iso ngadepi wong koyo kowe kok nganggo sabar, ora iso. Ya wis, ngerti ora? Arepe tak omongke sak Indonesia rae lek rupamu bentukanmu koyo ngono kuwi arepe merasaku, heeh. Model ibu-ibu sing wis koyo ngono. Ampun ngeten iki piye maksudmu, he? Ya wis ngene mawon, tak korting. Ora iso. Tak korting 1000. Lah, iki ki nang nggo aku dhewe ya, kok sampe nae kowe iki lemuni. Iki ki mesti wong liya ki mau nang 2000 ha to, mau tarik 2000 wis tak takuleke mong. Bu, Bu Subari, kayak Bu Subari. Kene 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 kene. Mendung belum tentu hujan. Yang PDKT belum tentu jadian. Yang pacaran belum tentu kepelaminan. Yang jomblo belum tentu kesepian. Apon. Sumpah kalau orang ini cacak. Sumpah kelapa, awas sikilmu kepacul, arek gendeng. Sumpah kau. Sumpah kelapa. Sepi. Sepi apa sih? Kan ini penggawaanmu apa sih? Gali kubur. Gali kubur, saya ini sepi gak enak, saya mati belas. Mangkane gali kubur itu aja tadi, tadi no pekerjaan utama. Yang butuh gaya liane, le. Kok masa gali kubure ditinggal? Lah engko nek wong mati sapa sing gale? Maksude ya karo ana usaha liyane dadi gali kubur iku ya wis mek gawe sampingan ngono tok ae. Ngawur ae. Gali kubur ambek samping ngene. Ga iso. Kaplok apa? Ya wong gali kubur ya gawe sampingan maksude aja dadekno pekerjaan utama. Ya iku pekerjaanku. Lah iya kan dadekno pekerjaan terus nang gali kubur kok ngon gratis ngono ora bayar. Lah ngene iki sepi. Manu opo assalamualaikum. Om salam. Sopo rek abane? Eh kon lapo nang omahe Sindi iku? Heh. Iki lak omahe Sindi sih. Ya tak lamar sih kok. Lambemu lamar-lamar iki. Ngaleh ngaleh kono cok. Lah kok. Gara-gara wong pacaran ae ngaleh ngaleh ngaleh. Ya. Ngaleh ngaleh. Ya aku. Wis ngaleh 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 cak ngaleh. Maksudku ngene lho Dik, aku kepengen mang yo kate ngapeli Sindi rek. Kate ngojo. Wis dadi pacar kowe ngawur. Ya gak mungkin Cindy ku yang ngerti bedane nyambek karo menungso. Ora wis tak gawakno martabak bapake wis ngali-ngali usan man. Wis dadi pacarku wis. Nandi areke? Wis gawe nang ngombe aku wis. Temen ta? Kandhane dilungkas iki omong gak metu. Ya lek Cindy ya cocoke karo aku ta, Bos. Ora cocok blas anjlok kok. Anjlok piye cangkemmu anjlok ku? Yo cocok karo aku, padha karo padha gantenge, padha iku ayune. Yo, mangan awan leleh-leleh nisor wit-witan ngene. Bayu. Wah, ora tau ketemu kil-kil. Duh, iki tak kaplok. Sih. Iki kabare ora ketak, ora tau ketemu wek. Arek iki rek luwet jowo temen. Eh, sik ta. Arek gendeng, aku iki kan cara ngono umur iku luweh tuwek tekan awakmu. Lho iya wis seru jenenge karo kanca dhewe. Sik lho ya opo sih? Kok kuro weke? Mikir opo sih? Kok suka antre lho Dik. Mangan teh gorong, opo mikire mantan sing ngenane kok? Sik ta. Sik ta ngene lho Dik, awakmu iki lak wong Jawa, awak dhewe iki wong Jawa kan? Iya wong Jawa. Lah iya. Wong Jawa wong Jombang. Lah iya, desamu karang dagangan. Awak corong nu wong Jawa, Dik. Iya, iya wong Jawa, wong Jawa ro aku. Lho, lah iya kan corong nu wong. Hei. Apa? Bayar utang. Enak aja. Toga bayar. Aku santet kamu. Mbak-mbak. Iya. Kata-katanya dong. Sudahi gayamu, lunasi utangmu.